Hehehe
ngono. Ayo. Iki buah piye ya? Buah. Enggak ngono lho. Buah. Aja dibuah. Aku aja kuat. Aku aja kuat. Aku aja kuat. Sampurna noleh. Ora apa? Dukun tenan masa dukun cabul. Kaki. Lah kaki. Sama kunoy. Wis ku menengae sak. Kula pergi dukun kan. Tak boleh golek-golek. Bae wis sepuh. Bocah kok kurang ajar. Elon. Aduh. Bocah dong. Kurang ajar. Aduh. Masalah budonge wong tuwa. Bae gundul mbledos ngono. Wong mbok jomplang nganggur. Sehat, Mbak. Sehat. Kira lara gas. Mau jelunggup, Bang? Jelunggup nyusep. Oh, beda blagok jaran ya. Wong tuwek disumplek. Ning gak lara lah. Ora piye, Jeng kok. Aduh. Iki apa? Iya, pinter jebule putuku. Ora ngono. Jane iki ana apa? Hah? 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 Mengkenek iki apa? Jak ngono ah. Beres. Musuh bae beres. Mesti ah. Ya. Ya tak munggah kene aku. Ora sak gandhok iki ah. Allah iki apa iso. Ngene yo Le. Biasane nek mbae nyampur nang ngene iki kudu ana uga rampene. Rampene nopek, Bang. Ngono Bang. Biasane iku ya menyan terus dupa wajib. Hah? Ya wis karo putune rasa wajib-wajiban. Sing penting uga rampene gawe rene. Heeh. Iki wis suwe iki. Hah? Ora ndak ngomong bae. Engko nak ngomong bae beres ngono. Lho nang ngene iki lanang apa wedok iki? Kowe. Heeh. Jengki. Hah? Jengki. Piye ta? Niku mono jenenge Laura. Laura iki apa? Lanang sampe dok. Oh, layak ngoh. Bencong nek ngono. Ah ya rene. Heeh. Wis kowe dilungguh kono. Tak rapalane. Heeh. Anu Le. Dupane sik. Heeh. Ya, do meneng ya. Dulu kutuk kadal kesidik. Laras garing mati ning gantung. Semprong bolong buntu alu. Alune iki opo, Mbak? Nggo ngeprak dasem Le. Iki rapal yo Le. Ah kok yo wis ayo. Diapakno, Mbak? Dimut Le. Kok nyemut. Lumrahe dupa yo disumat. Kowe kok goblok. Ayo kok apa ta ki? Yo, iki jenenge ora dupa. Iki jenenge kembang api koclok. Kowe ngerti dupa ta ora? Dupa ku biasa sing keloke bul. Ah, tak sonyek ora ibu kusen kengko. Wong kok goblok ngono ya karuan. Ora usah bocah-bocah kan menyan ae menyan. Heeh, menyan. Do menang. Wis Aku tolong nyanggan. Simbah tolong iki lho. Tolongnya. Kaget. bejo matane picek. Kene.
Lha iki mau dupa kok menyang kondi. Aduh, ana piye menyang kok bledos iku. Aduh, ya. Mateni wong. Anu ae Le. Cikokne banyu mae. Heeh, banyu. Gawe rene. Aduh, lagi tumun iki aku. Ana piye menyang kok bledos. Ayo, ate bedo gendeng ae. Domeneng, lojok rene. Kono lho Le, kono. Ah, ngono kok. Lah iya, kowe iki senengane ganggu bahaya ya kok. Lah kowe ya padha wae penteleng ae matamu kok. Wis ngene ya Le. Iki tak sampurnake. Mergo nek jerone pocong ki bolone akeh. Nek ono. Ora percaya kowe? Do meneng. Hei pocong, ayo tangi. Tangi ya kowe, tak jaluk guna kuasa ayo tangi. Andian ya. Ayo, kejang rono. Ya. Oh no. Dari alit telung dino kok. Iki hanya tunggale kok, Le. Kandhane kok. Meneng. Hei, asu aja metu rene. Asu aja rene. On lagi apa? Ayo, sirai wong tuwa mbok jejeg. Asu ki lumrahe lakune brangkang. Lah apa nggo jejeg iku? Ayo dodok kowe ndoyo tenan. Malah ngkrong-ngkrong. Kok dodok ngono. Nah, isa Le. Tak tokne kabeh pokoke. Hei wedhus. Hah? Wedhus. Aksara iki apa tadi? Lah nak diwaca. Oh dia langkam kono. Wedhus, ayo metu jane, kancane bae yo. Metu yo. Maju jane. Atas. Mateni wong. Iku aja entuk awor. Iku biyen mulang musuhe ya, Le. Ayo adono kono, aja entuk awor. Ayo. Oh, kok iso. Isih ana Le. Sik. Manuk ayo metu rene. Manuk yo metu. Pokoke bengi iki tak tokno kabeh iki. Ono, ayo metu rene. Ana metu ta? Endi? Ayo metu. Ayo metu. Hop. Wis aja rono. Pantun aja rono. Wis. Nah. Wis tak tokno kabeh. Ayo onjel-onjel ayo metu onjel-onjel. Onjel-onjel Le. Ayo metu. Ora metu tak sabenan kowe. Ayo metu. Ayo. Ayo kowe iki lah apa ae Le. Kowe iki seneng ndang-ndangi ae kok. Iki ana Le. Ya, iki apa yang meneng ae ora ono. Nah, ayo. Ayo. Hei, kuntilanak ayo metu. Iya kuntilanak metu rene. Asa wedi ana bae wedi. Aja wedi. Aja wedi. Hah? Lah ndi? Lha ora arti nek guriku kene kok. Kowe ora gelem ngomong kok, Le. Wes, Jono. Nah, wes. Wes cacat nek WJ. Begede Elia ya metu. Hah? Ana Le pokoke bengi tak tolok kabeh gen rame ngono. Ayo metu rene.
Ayo metu. Nah, iki apa? Iki lho. Nah, ngono. Kewate. Alah. Aduh, mateni wong. Rono, Jo. Ya, wis metu. Ah, wis. Tak ape, ayo, germo kali, germo elek metu. Ana begeke kudu ana germo kali. Ayo metu. Ayo, metu. Aja iku. Iku aja dingokno. Mateni wong. Tes. Mateni wong. Aja lele. Ah, mateku. Dodol kabeh iku. Aku keguguran iki. Ayo. Mateni wong. Sik. Tak deloke ketake wis komplit iki. Nah, iya. Komplit ketoke. Iya. Wis siap Mas Hari.